takoni sapa iki? Koni Pak Sana anake opo? Koni Pak Sana niki dulurku. Ame Pak Sana kentir ya Allah. Ame Pak Sana niki kentir iki, LPG. LPG ya Allah. Sebarang sing digawa iki dulur. Ame Pak Sana nentek wis. Ame Pak Sana nentek kentir wis. Iki sembakone iki dulur, sembakone iki. Ame Pak Sana niki kentir ya Allah. Muka-muka hewane selamat ya Allah iki. Sembako niku, sembako banjir sembako iki dulur. Banjir sembako iki omahe Pak Sana niki. Au iku cekake omahe. Omahe Pak Sana niki. Ami ami. Muka-muka wonge mbek ewane selamat ke omah iki entek iki sak semakone. Anu tak kedus, tak kedus. Ya Allah, mbek dijumuk mana mbek Semeru. Dikei relawan Semeru dijumuk Semeru iki semakone. Ya Allah, tambah gede iki banyune. Kita sudah melakukan.